Waalaikumsalam. Dadi mak lampir. Latihan drama. Ya, Bang. Latihan drama iki, Mang. Latihan drama. Kok anggota latihan drama. Iya. Lha kok kagotan iki latihan opo iki? Latihan itu sing bermanfaat. Contone Latihan dadi camat, oh, dadi nek dadi pejabat. diplomasine kuat, pinter, iku iso dadi pejabat. Ngono. Umpamane kon, Aku dadi camat. umpamane aku lurah, Ya, Nang aku. juru kunci. Pokoknya iso ngomong iso sambutan, nek wis sambutane lancar, mesti hebat. Contoh. latihan sih. Ya. Sambutan Bapak Camat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Yang kami hormati bapak-bapak kepala desa sekecamatan di Beji. Bahwa hari ini pembangunan di semua desa harus selesai. Harus diputuskan sekarang. Bila tidak bisa, nanti ada panggilan dari kecamatan. Sekian, terima kasih. Pak Camat, Bapak Lurah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warga desa yang tercinta, warga sini, monggo sami-sami bangun desa. Niki pun musim penghujan, marilah kita adakan kerja bakti untuk membersihkan selokan-selokan supaya tidak jadi sarang nyamuk demam berdarah. Saya ucapkan selamat kompak semua hari Minggu depan kerja bakti. Oke, siap? Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selanjutnya sambutan dari Bapak Juru Kunci. Juru kunci ya kuburan sih. Lah nyambut wong matek-matek lah. Assalamualaikum. Para wong bongko-bongko. Lho wong jare juru kunci jalan-jalan kuburan ya. Para wong matek-matek, empun susah-susah, kuburan sampean jangan kula bangun, sampean gawe kerasan. Lambe nggih dina Minggu monggo rekreasi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbak Mukri. Dia Oh, cik leren ngopi biasae Mukrine Kak. Diombeni kopi ngantuk. aku suwe gak temu Mukri. Oh, tambah hebat arek lagi. Iya. Soalnya duwe penggawean. Eh, Ya Allah. ya syukurlah. Iya. Nek pancen Mukri saiki uripe enak, wong kanca ndonga ae. Kri, Arek angele glani gelamu. kok niki nduk kene. Wis seru aku nek nggo kene rek. Pajejeran kene. Lah, ya. ngomong ya ngomong, topengmu iku bukaan. Lho ya wis. Durung raine kok iso dibuka kan tidak kelongko, Pak. Pengen gak topeng. Asli iki Ya, go. Mukri. Lho. Eci. Ya apa Kri? Kok tak kandhani rek. Awak dhewe iku jange mulih ku yo gawani rek. Apa kok mulai kawan? Awak dhewe iku awake ku wis gedhe ya. Lah iya, sik sepi saiki mau. Oh, katarak arek. Gak katarak domo arek iki rek. Kon gak sepi ini gak ana wong. Lah aku iki dudu wong ta. Lah aku iki lek yo wong sik. Rambut. Iki ayo kenekan iki ayo wong ya. Rambute nek kok iso ngayeng. Lho uang tak sampean iku. Duk, Uang. getugat. Arek kok Mulane gak ketok cilik. cilik. Kok nek kepindho gede-gede kon tak tutuk. Mulane cilik. Apa nek para esuk kon Kok karo ah. Unine jare mak cekete jare. sampean kok bengi-bengi apa? Nang ndi katene? Mulih. Mulih nandi. Ngene kok mama sudah kupon. Ya bekupon kaya dara. Iki menungso cak. Menungso, mulane kok iso nguyang-guyu rek. Kok iso untune dibendrat. Iya, gue kuwatir ana bledek kunjume udan-udanan rek. Dibentot iku ben gak ilang.
Oh, sampean jenenge sapa? Jeneng kula Wulan. Ngono Oh, jenenge Wulan. Wulan apa, Dik? Wulan Rejab. Wulan Rejab ta wulan ngapret Maret. Wulan. Oh, Wulan. Kula Wulan. Jenenge Wulan, Gus. Sik ijen. Nggih. Oh, termasuk Ijen. Sik ijen. Lah ijennya telo. Masih sendiri. Ah, masih sendiri. Saya ya sendiri. Jadi cuma ayo sendiri-sendirian ya. Arek iku koyo londo. Hah? Nek ndelok kon koyo lowo. Loh. Kau demo kok kudu bules. Aku nang arek ngene iki mengkorok kok. Gus. Arek ngene iki enek diapakno, Gus. Hah? Kukuren. Hah? Lah kok terus yo. Eh. Kok nek pancene karep mek arek iki ngomong terus terang. Loh, mangkane awakmu mrene aja ngado-ngado aku iku wis gak nyokot. Gini lho. Nah, iki. Tak apa sih ini aku ya kuatir sih rek. Sampeyan niku aja ngono po. Aku mbok gemes aku rek. Do aja mringis. Kena jamu apa, Mbak? Liceng suwi. Apa liceng suwi iku? Ono aja kata ya lo ngomong liceng suwi lho. Jamu iku. Nek jamu liceng suwi iku jamu apa sih tak takoni? Ya kon kaya obat teko Cina iku lak mereke liceng suwi. Maksude liceng suwi. Iku siapa namamu? Oh, termasuk krungu siapa namamu? Mending nek kepethuk kono Mbak liceng suwi ya. Ngene lho aku sakjane aku ya kudu ngira. Mbak terus terang. Iki wis dudo 2 tahun. Ya, Mek setahun rek aja kaget setahun rek. 2 tahun. 2 tahun. Bojomu kan mati kelilipen. Kelilipen apa, Gus? Kelilipen bane truk. Iya, Mbak sampean sik ijen ta? Ya ijen sampe tinggal iki yo napa? Gak ngono, masalah sampean duwe bojo durung. Derek. Nah bojo sampean nang ndi, Mbak? Gak dereng duwe bojo. Oh, durung duwe bojo mapan kebeneran, Mbak. Aku temen seneng karo aku, Mbak. Sik. Ngeten lho, Cak ya. Aku gelem dirabi. Tapi aku njaluk sing potongane kaya angkatan. Leman sare ayu-ayu kaya aku le potongan iki. Nek ngono kon niku tak angkat marungmu tak gerukno. Iya, marung ngono bongkoh. Maksude angkatan, oh kaya angkatan iku rambuté sing Potongane kaya Potongane kaya angkatan. Imbange gak potongan kaya angkatan ngono. Yo mau gak gelem. Oh, dadi cita-cita. kowe dadi cita-citane arek iki gelem dirabi tapi wonge sing potongane Kaya angkatan. Iku bisa kaya ya wis, Mbak. Ya wis. Dilungkas iki. Wis ta? daftar aku. Apa? Daftar. Iya wis. Tenan omah iki. Omah sampean ndi sih? Tulanan. Tulangan nak padha karo aku. Lho, sampean tega aku ta? Tulangan ndi kon? Burine pabrik gula. Singopadu. Ah, nggih. Tahu ketemu wong aku ya gak tau nang Singopadu. Endi Gus omahe Gus? Singopadu ide urun ku tangga desa. Termasuk omahe beras paran. Ya. Oke. Dilungkas sampean dilamar Mukri Al-Kati. Potongane kok tentara. Jelas. Kate mulai. Nggih. Oleh to. Kon sangono lho, Gri. Minggir. Sembarang iku gak kaya mungkri. Wong seneng wong ya kudu nyangoni. Aja kancep-encep. Wong gampang. Aku dipecicili aku ayo wedi dhewe aku rek. Kepengin delok. Delok ya delok. Iki gusak manggus. Dah, kon niku gawe celana sae apa gak? Ih gak bokongku ki lho go watel yo Gus. Tok ae. Sik, aku iki kancamu lak izin sih. Ngomong arek wedok. Omane si tanggo dhewe. Oh. Kira, Dik. 3. Kira iki. 150. Oh, tibake sik jangkep e. Kakek Nokon. Gendeng ajagane arisan.
Pokoknya aku gelem rabi, nek arek lanange potongane kok angkatan. Halo, beres. Beres. Gampang. Ya. Balik saya aja. Ya, ya. Hei, Main bayar arisan nang bapakmu kok. aku rumoso seneng karo arek sing jenenge Wulan. Tapi njaluke koyo ngene, Gus. Lah kok niku potongane kaya angkatan wong kon niku lho kaya manuk labet kaya ngene lho. Aja didelok potongane, Gus. Sing bekti bukti nyatane. Nek awakmu sih gak masalah. Ah. Potonganmu, Hmm. ayo kon supaya kaya angkatan. Iya, tapi aku njaluk tolong ya. Hmm. Aku tak mulih nang mbok aku golekno tukang cukur. Gus. Oke. Ya. Tindak. Langgananku. Bapakku, mbakku biyen yo iku. Makanya aku tak ngomong karo mbokku, saiki aku golekno tukang cukur. Iya. Ya tak enten nggo omah. Iya. Ya. Potong sih langgananku. Oh, dene langganan. Orang Madura aja. Oh, iya. Jos. Rame karepe dhewe. Ngono. Ya, saya digelekno. Ayo langgananku ayo.